aja mudik to, dikandani kok ngayel. Apa? Sapa sing rantuke mudik? Pak, kan dari anjuran pemerintah gak oleh mudik to. Mas, aku ki bojomu lho, mbok manut to aku. Aku ki ambedina wis manut kowe. Ngerokok ora? Huh? Dolan ora? Kowe genten manut to aku? Aku ki tak mudik. Lho, aku wis manut protokol kesehatan. Wis nganggo masker. Bawa helm. Wis nek kocone. Kuncine ndi, Bu? Kuncine ndi? Kuncine digawa Pak RT. Huh? Saestu Pak, nyuwun tulung. Weh, ana apa to, Mbak? Udusmu pijulne. Heh. Kok le Pak RT? Mas Jojon ngeyel nekat mudik. Bolak-balik Jojon, bolak-balik Jojon meneh. Bocah wangel kandhanane karo manut peraturan. Wis taparanane, Mbak. Jojon, kowe iki jan bocah ra manut aturan. Aturane pemerintah iki nggonen. Aku ki RT ajen ana. Aku ora manut piye to, Mbak? Aku mau arep mudik e diangel-angel. Ele Jon, kowe ki manut mbok manut pemerintah. Mesakno keluargamu sen ning desa corona ki jek ning ngendi-ngendi. Coronae corona apa? Ngapusi kuwi. Bocah nek wetone jemalegi ya ngeling. Bocah banggel. Sik, halo, ana Bu Bidan. Bu Bidan, mang mriki. Apa to Pak RT kok gayeng men. Bu, mangkandani bocah niki ajeng nekat mudik. Nggih, Bu, mangkandani bojo kula niku Bu ngeyel. Pak Jojon, jenengan niku kedah manut kalih ngendikane Pak Lurah Sambirjo. Mosok to, Bu? Arep tilik wong tuane wae kok ora entuk. Pak, niki situasine tesih ngeten niki. Covid niku tesih enten teng pundi-pundi. Bu, kula niki aja ngirimi duit wong tuwa. Lah kula niki nyambet gawe iki duwite tak gawe sapa nek ora gawe wong tuwa? Pak, nak mung ajeng kan maringi ato niku cukup ditransfer. Nak kangen cukup dibel utawa video call. Mosok Pak Jojon gak di HP Android? Huh? Gak teno kuwi ngendikane Bu Bidan. Sayangi keluargane jenengan, Pak. Tidak usah mudik tahun ini. Mas, wis gak usah mudik. Awake tenang omah wae gawe adik. Mari dukung gerakan pemerintah untuk memutus penyebaran virus corona dengan cara tidak mudik tahun ini. Jika Anda tahun ini tidak mudik, justru itu bukti ketulusan kesetiaan terhadap keluarga Anda. Mari kita jaga keamanan warga desa Sambirjo untuk tidak mudik tahun ini. Rehat!